Dadi aku. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Mangkre. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ngene nggo tak dah itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem. Ngerem dasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihan diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose? Kok saya sithik? Wong yo kae wis saya sithik. Maune ngono entek yo ngono. Wah. Jlimer, jliteng.